Ini
Hey! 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 H
perangan ya, perangan udah cukup pecah. Orang kok mati. Mati kau. Kowe gem mlayu kabeh. Lah aku terus karo sapa? Lah mung sampe kok. Apa ora ora muni? Ora muni. Ora muni. Ora muni. Thank you.
apa gege. Gege toto. Come on, man.
Oh, Juang Guru. Gratisan masih tuku no, wong lanang ora tuku. Umumé duwe apa? Ora bohong. Woi.
Iki piye iki? Kuntilana. Ada Mas Cong. Kamu kok geremeng-geremeng panggil saya Cong. Rene lo. Sabar. Lho. Rame lagi. Iya aku izin, aku Cong izin. Orang saya izin. Tenang Cong. Aku Rono. Wele, saya sedih lah Cong. Tapi aku izin iki Cong. Aku malu. Malu aku Cong. Orang dede. Tenang Cong. Orang apa-apa. Tapi bercanda. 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 Hei! Kowe iku lho Cong. Ngono. Kayak kono-kono kowe iku. Orang apa-apa. Aku tak kenalan di saya Cong. Gagenan kenalan. Karena masyarakat Kertosono. Iya. Ayo, selamat malam Bapak Ibu semuanya. Lolo dalah. Hei, Cong peteng. Sirahku mletik, Cong. Sirah mletik. Mletik nyangdi lah, Cong. Iku belum ngarep. Nang ngarep. Waduh, iki piye jikuke, Cong? Medon kowe anjlok. Masa anjlok, Cong. Aku ra roh ira ketok, Cong. Lolo. Makasih Bapak Hangsip, love you. Gaya anem. Lah piye sori ora tak taleni sirahku Cong. Ora apa-apa. Ku anakmu diceluk. Muncul. Iya, Cul. Aja apa-apa. Aku elo. Aje a eo. Kirim kaya ngono dol apa? Dol apa kuwi dalem ngono kowe cul muncul. Lah iya, kowe kok malah dol apa takok. Iya emang iki lho, kok rame-rame iki dol apa ngono? Ono apa saktenane? Bento. Iki mono ono ketoprak. Ketoprak, cul. Ketoprak apa, Cong? Ketoprak Wahyu Manggala. Ketoprak Wahyu Manggala. Saka ngendi, Cong? Soko Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Wedian, ketoprake sapa Cong? Kok apike kaya ngene Cong? Ketoprake Bapak Mogol. Wedian lah ya kok. Ketoke perdana ya Cong sowan nang Kertamulya kene ya Cong. Ancen, lagi iki muga saya ditimbali neng ngono. Jalukam Cong. Sen randang panjer dicek yo gak umain nah Cong. Mangkane nek panjer gampang. Gampang piye? Nomere diwaca cul. Nomere ndi? Nomere piro? Iku lho nguriem. Nguriku ndi Cong? Iku lho cul muncul ngisarem. Kuwi ya apa? Ora apal Pak nek ra tak waca. Mangkane diwaca nomere ben diapali masyarakat kene kabeh. Nek nanggap langsung ditelepon. Oke, ayo Mas, sing pinak Mas dikendangi tak wocone nomere dicatet. 081 228 128 19. Kuwi iki nomere. Kurang cepet cul, sing penak sithik cepet neh. Iya cul, sing cepet cul, aku tak ngibing. Alah kowe iku tak bui jaranan Mas. Sing cepet ya. 081 228 Kudru 128 Kiu 19. Wes marem. Wes marem. Ojo kesuwen. Ayo bareng-bareng nonton Ketoprak nang Kertamulya, Terangkil kecamatane. Ayo,
ayo ndelok ketoprak neng karo joget DJ pong-pong no Sound WM Audio tak hitungannya ya cong gaginan ayo mati didol siji loro telu we put it down, put it ayo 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 joget bareng-bareng you need to you stomp then you hit the molly bar put it WM Audio lagi berkaleting sapa neng RHS Production lemur adi sana kabeh sedulur-sedulur WML mari sono WML kabeh rembakan yo para Bolo.